Ini contoh sesate res, kowe aja melok niru. Saking ra taune sinau kiai-kiai sing pidato. Orang Islam harus kaya, kalau nggak kaya nggak dihormati, itu kan ngawur betul. Mana ada target Islam orang supaya dihormati? Mana ada kiai itu harus dihormati? Nak kiai waras kepengine diridani Pangeran, kepengen kok di itu sesat ya fatwa. Mana ada target Islam supaya orang itu dihormati? Terus bilang harus kaya. Memangnya Haris ra kepen kaya itu kan إيجاب ما لم يجب. Kabeh wong kepen sugih diwajibno, memangnya diwajibno lah, nek ora bakat juga apa opo. Iya, ngawur iku. Tapi berhubung sing ngrungokno iku ya ora pinter, sing ngomong ya ora pinter, ngono iku ya ora piye-piye. Ya mau ya tetep disangoni, dihormati, طلع البدر علينا, terus dicucup jare ورثة apa? Iya, kacau kabeh. Ya ana wong ilmune ra sithik mulange akeh, malah bahaya meneh. Apa meneh wis ilmune sithik pidato terus malah ngawur, mun jelas ngawur niku. Mboten bahaya tok, ngawur. Itu yang ditakutkan Nabi kan, nanti akhir zaman banyak رؤساء جهلا. Pemimpin tapi goblok, takok yang ngomong ya فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Wis padahal Nabi urung pirsa, urung menangi فضلوا wis وأضلوا untuk duwe, malah Nabi ngamuk nah ya malah. Nabi mau bayangno fatwa menyesatkan tapi duka, bayangno wis menyesatkan untuk sangu. Dicucuk, cek ditolak البدر علينا. Waduh, malah dukane kaya apa. Nabi ku nek ana wong goblok fatwa, ضلوا وأضلوا wis duka. Iki وأضلوا ijek entuk sangu, ijek dihormati. Ijek mengesankan dirinya ورثة الأنبياء. Oh, coba Nabi ora duka, ora ngene kok marisi aku iku piye? Kulo niki sering tuh undangan teng Mesir napa teng Maroko sering, mboten nate tuki. Ya ora krana sombong, ya ora krana sufi, ora kepengin. Mbah sampean wis tuwa saiki ra pati kepengin. Ya diprovokasi, wah ini penting, Gus, untuk jaringan ulama global. Jaringan sampai Allah aneh-aneh aku. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yes, derenge ngaos utamanipun Matihai sedanten masyaikh kajen sedanten ya, termasuk guru-gurune saking Sarang atau yang lain. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dari sekian kitab sing dikaji Mbah Sahal juga beberapa kiai kula waos nggih. Mengke kula waca urut niki معظم الأصحاب. أي أكثر أصحاب الإمام التابعين له في مذهبه. وفي هذا ترشيح إلى أن الرافعي أول من ابتكر ترجيح واحد من الخلافات المتعددة. Jadi sebetulnya Rafi'i sama Nawawi itu dari segi periode itu keren Imam Rafi'i. Ya, seorang lagi dari segi periode itu keren Imam Rafi'i karena Nawawi yang ikut Rafi'i, bukan dibalik Rafi'i yang ikut Nawawi. إلى أن الرافعي iku أول من kawitane wong ابتكر kang isu-isuan sapa man. Cara sakniki pionir. Isu-isuan sapa man ترجيح واحد ing mentarjih salah siji من الخلافات sing pira-pira khilaf المتعددة kang beda-beda. Terus mriki diterangkan وتبع lan anut ه ing Ar-Rafi'iyah, anut dalam tradisi tarjih sapa An-Nawawi Imam Nawawi عليه ing atase tarjih. Iku wis saris pesene Gus Rosin ono sing kon maca sing pinter ae ben kira isin. Anak muridé goblok mesti gurune sing tak anggap luwih goblok. Salah metode berarti napa? Salah metode. Ya maca cah telu nak pinter ya tak anggap sebab warai, nak goblok asli. مع زيادة تمييز الأقوال sertane nambahi bedakno pira-pira kaul وغيرها lan liyane aqwal. Ya jelas ya, justru Rafi'i yang pertama punya tradisi mentarjih khilafat al-muta'addidah. Terus وتبعه An-Nawawi. Nah, di Jawa karena sering إذا اختلف النووي والرافعي قدم النووي, terus di Jawa lebih banyak orang bernama nopo. Nawawi. Itu seakan-akan Nawawi itu lebih dulu ketimbang Rafi'i, ndak, itu keliru itu. Imam Nawawi itu di banyak hal itu justru ngikuti Imam siapa? Rafi'i. Jelas ya وتبعه النووي napa وتبعه النووي عليه مع زيادة تمييز الأقوال وغيرها. ولعل من lan menawa-menawa te wong بينهما kang antarane Rafi'i lan Nawawi في الترجيح ing dalam tarjih iku كذلك kaya mengkono-mengkono Nawawi. Mesti كذلك e مع زيادة تمييز الأقوال وغيرها. وهم utawi من sing بينهما iku ثلاثة nono telu. وهم te من sing بينهما iku ثلاثة nono telu. Lah niki mulai sanad. فإن النووي iku أخذ عن الكمال سلار. وهو عن الإمام محمد صاحب الشامل الصغير. وهو عن الشيخ عبد الغفار القزويني صاحب الحاوي الصغير. Jadi ada karangan Asy-Syamil As-Shaghir, ada karangan Al-Hawi As-Shaghir. Itu pengarangnya beda. Terus وهو عن الإمام Ar-Rafi'i. Jadi jelas ya, Nawawi itu junior ya. Nawawi dari segi periode itu junior. Nawawi ngaji sama Kamal Salar, terus ngaji sama Imam Muhammad Sohibi Syamil, ngaji sama Abdul Qahar Abdul Ghaffar Al-Qazwaini, baru وهو عن الإمام Ar-Rafi'i. وهو عن محمد بن يحيى، وهو عن محمد Al-Ghazali. وهو te Al-Ghazali wa عن إمام الحرمين. وهو te Imam Haramain عن والده محمد Al-Juwaini. Terus Imam Juwaini yang mbah gurunya Imam Ghazali ya, karena Imam Ghazali ngaji Imam Haramain, Imam Haramain ngaji sama Muhammad Al-Juwaini, berarti Imam Ghazali itu cucu muridnya Imam Juwaini. Kayak saya dengan Mbah Zubair itu cucu murid, karena saya ngajinya sama Mbah Mun. Kayak jenengan itu sudah cucu murid sama Mbah Zubair karena harus lewat Mbah Sahal. وهو عن أبي بكر القفال المروزي. Ya, jadi tradisi di pondok yang kadang ngomong sak karepe dhewe karena nggak tahqiq. Oh, ikut terima pendapatnya Kofal itu keliru. Imam Kofal itu senior. Imam Kofal itu apa? Senior, gurunya Muhammad Al Juwaini. Tapi biasanya anak-anak itu kalau خلاف القفال itu nggak dianggap, ngirane Kofal itu tanggamu, itu keliru, sesat itu. Kofal itu keren, apa Kofal itu keren karena gurunya Muhammad Al Juwaini. Tapi biasanya di pondok-pondok itu diabaikan, terima pendapatnya Kofal itu keliru itu. وهو عن والده محمد الجويني وهو عن أبي بكر القفال المروزي وهو عن أبي زيد المروزي وهو عن ابن سريج. Ibnu Suraij terkenal tuh. وهو عن أبي سعيد الأنماطي وهو عن المزني. Terus وهو عن الإمام الشافعي رحمه الله أجمعين. Ya, setelah Imam Syafi'i tentu kita tahu Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Zuhri, terus Abdullah bin Umar, kadang Nafi Abdullah bin Umar, dan banyak si tokohnya sahabat, terus عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hanya setelah siapa? Imam Syafi'i kan gampang, Syafi'i, Imam Malik yang paling terkenal, terus Imam Zuhri. Imam Malik itu istinad paling sering beliau pakai itu Imam Zuhri. Imam Zuhri itu menangi Nafi, menangi beberapa tabiin, terus periode apa? Sahabat. Terus عن النبي صلى الله عليه وسلم. Ini kok clear ya. Terus itu kan tadi dari Imam siapa? Nawawi sampai Rasulullah. Sekarang yang sanadnya Mbah Sahal misalnya, Mbah Sahal, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, terus Sohibul I'anah, napa? Sohibul I'anah. Ya, saya ulang lagi ya, misalnya Mbah Zubair, Mbah Sahal ya, Mbah Sahal, Mbah Zubair, Kiai Fakih Maskumambang, terus dari Syekh Mahfud At-Turmusi, terus langsung dari Sohibil I'anah. Nah, ini sanad yang ditulis Syekh Mahfud di kitab beliau Hasyiyatut Turmusi. Ada yang baca At-Tarmasi. Ya, di rumah mawon iki mengke. Dawuhe Syekh Mahfud At-Turmusi tadi kan kita hanya mendapatkan dari Qalyubi itu من النووي إلى الشافعي, apa من النووي إلى الشافعي, kan kita belum punya sanad yang منا إلى النووي, apa منا إلى النووي. Dawuhe Abu Bakar Asy-Syatha dari Sayyid Abu Bakar Asy-Syatha. قد أخذت الفقه بتوفيق الله تعالى عن شيخنا وملاذنا المرحوم بكرم الله ذي العطاء مولانا السيد أبي بكر بن محمد Syatha. Ini yang punya kitab I'anatut Thalibin. عن شيخه السيد أحمد بن Zaini Dahlan. Ya, jadi yang benar itu bukan Zaini Dahlan, Ahmad bin Zaini Dahlan. Tapi adanya Kiai Jawa, Sayyid Abu Bakar satu muridnya Zaini Dahlan itu sebetulnya salah, salah kaprah. Yang benar itu muridnya Ahmad bin Zaini Dahlan. Jadi namanya itu. Ahmad, tapi terkenalnya memang langsung Syekh Zaini Dahlan. Kayak istilah di Kajen kan sering salah, Mbah Dullah Salam. Mesti Mbah Dullah Zain, Mbah Dullah Salam itu yang Abdullah Sepuh, no? Tapi wong ini Mbah Abdullah Salam. Abdullah itu Abdullah Sepuh. Yang kemarin itu Mbah Abdullah no? Zain. Ya sama seperti istilah Mbah Mutamakin. Mbah Mutamakin itu ndak nama, asmane itu Ahmad. Asmane itu Ahmad, terus tamakkana fi maqami, orang menyebut apa? Mutamakin. Terus akhirnya terkenalnya apa? Mutamakin. Ya Bapak Haris, wong darani guru, asline wong nganggur terus mulang ngono. Wong ora nganggur ya ora gelem. Jajal Pak Haris kurang ngangkat jadi deputi gubernur BI, langsung ra mulang. Atau pegawai bank BCA langsung mulang apa? Jadi mulang itu kadang dalil nganggur ora kok dalil istiqomah. Nyatanya nanti kayak pekerjaan iya langsung. Atau jajal jadi pengurus NU pusat dan langsung ra mulang. Jadi mulang ya ibadah mergo ora nganggur, ora usah di nemen-nemen. Ya jelas ya, dados yang benar itu Asmon itu Ahmad yang gurunya Abi Bakar Satono bin Zaini Dahlan. Tapi terkenalnya Sayyid Zaini Dahlan. An Syekh Utsman bin Hasan Ad-Dimyati, an Syekh Muhammad Ali Asy-Syanwani, an Isa Al-Barawi, an Muhammad Ad-Dafri, an Salim bin Abdillah Al-Basri. Niki pun terkenal ya. An Walidi Abdillah bin Salim Al-Basri, an Ali Sibromilisi. Biasanya kiai Kajen mau coba Sibromilisi atau Mulasi? Apa Malisi? Wa an Mansur At-Tukhi, an Syekh Sultan Ahmad bin Salamah, an Ali Az-Zayyadi, an Syekh Umairah. Niki pun Umairah sini. Wa Syarah Ibni Hajar Al-Haytami, wa Syamsi Romli, wa Syihab Ar-Romli. Jadi yang satu tokoh dulu itu Ibnu Hajar Al-Haytami sama Imam Romli, itu satu tokoh. Makanya di tokoh itu ada khilafnya Ibnu Hajar dan Imam siapa? Romli di tokoh itu. Terus Ibnu Hajar itu semuanya ngaji an Syekhil Islam, yaitu Syekh Abi Zakaria napa? Al Ansori. Terus Anil Hafid Ibnu Hajar. Jadi Zakaria Al Ansori itu muridnya Ibnu Hajar Al Asqalani, muridnya yang Sohibu Fathil Bari, napa Sohibu Fathil Bari. Jadi an Syekhil Islam Anil Hafid Ibnu Hajar Al Asqalani, maksudnya itu yang ngarang napa Fathul Bari. Anil Wali Al Iraqi, an Wali Tizan Al Iraqi. Wali Al Iraqi itu yang mentakhrij hadis dalam Ihya. Jadi takhrij yang dalam Ihya itu kan ditakhrij. Nah, itu yang ngarang Wali Al Iraqi. Anil Ala bin Attar. Ala bin Attar itu pengarang usul fikih. Nah, itu terus Anil Imam An Nawawi. Ya Anil Imam An Nawawi ya terus sama ini Anil Kamal Salar, ada yang baca Salar Al Irbili, an Muhammad bin Muhammad, terus ini sudah sama. Ya jadi sudah sama seperti yang di kitab Qalyubi ini ya, terus sama terus. Ya terus niki napa sanad itu adalah Abuna Firroh, bapak kita Firroh. Saya tunjukkan supaya sampean ngerti. Jadi biar gak salah istilah ya tadi apa beberapa santri itu disebut Imam Kofal itu kok gak keren, ngawur gitu, ngawur banget. Imam Kofal itu keren, gurunya Imam siapa? Juwaini, jadi sepuh. Ya kayak orang yang nekuni tafsir itu Imam Mujahid itu keren karena Mujahid itu langsung muridnya Ibnu Abbas. Tapi karena mungkin gak nekuni, dikira yang keren itu kayak Syekh Nawawi, kayak Syekh Imam Suyuti, Jalaluddin Al-Mahalli. Itu keliru. Sebetulnya itu semua ini semuanya yang kayak Imam Mahalli, Imam Suyuti itu semuanya mengambil dari Imam siapa? Mujahid. Karena Mujahid ini murid langsung dari Abdullah bin Abbas. Jadi gara-gara keliru itu terus karu-karuan. Ya jadi Rofi'i sama Nawawi itu secara periode itu dulu Imam Rofi'i dan metode karangannya Imam Nawawi itu justru ngikuti metodenya Imam Rofi'i. Tapi karena kita dididik model kitab Fathul Mu'in yang kalau idza ikhtalafa Nawawi wa Rofi'i quddiman Nawawi, terus kowe iku model itu menang kalah. Kan sing sering dimenangno iku Nawawi, terus akhirnya kabeh wong jenenge Nawawi. Mergo mau jeneng sing kalah sapa? Rofi'i. Iku wis keangkuhan niku, iku wis rontok salah kaprah. Mun clear ya itu sanad. Saniki kula waca napa mukadimah, kula waca Arab tok. Kitab niki kitab. Mahalli terkenal ya. Ya Gemawan Imam jadi Minhajut Thalibin, terus jadi Kanzur Roghibin, tapi terkenal itu nama Mahalli. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala in'ami wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabi. Hadza iku ma perkara da'at kang dorong ilaihi apa hajatul mutafahimina. Kebutuhane wong-wong sing kepengin paham atau maksa paham. Mutafahim itu wazannya itu tafa'ala, itu takalluf. Jadi kalau dalam bahasa kita, bahasa Kiai Jawa, ya tasajja'a itu kan tidak kendel tapi maksa kendel. Berarti ta'allama itu tidak tahu memaksa tahu. Terus makna murad itu belajar. Ya soalnya sebetulnya ta'allama itu ikut wazan tafa'ala, itu litakalluf, kayak tasajja'a itu maknanya apa? Takallafa as-saja'ata wa laysa fihi saja'atun. Jadi misalnya tasajja'a Zaidun itu artinya Zaid memaksakan kendel, padahal dia sebetulnya tidak orang kendel. Berarti ta'allama Zaidun ya apa? Takallafa al ilma wa laysa fihi ilmun. Sebetulnya dia memaksa tahu, tapi sebetulnya tidak tahu. Makanya terus di makna murad wong sing belajar apa, wong sing belajar. Jadi belajar itu maksa tahu. Makanya kalau sak kober itu ya belum belajar kan, tidak takallafa. Oh, ngaji karek maknani, terus Pak Haris nganggur terus jadi ustad, itu enggak orang yang baik itu wong itu. Dengan tok tapi belum baik itu. Itu kalau cerita Pak Kures Sihab itu. Saya kebetulan nanti itu mau ke Jakarta besok, saya mau ketemu beliau. Kalau cerita itu. Kalau jadi kiai itu yang benar memang belajar. Kalau nggak belajar jangan jadi kiai. Bisnis apa jaga gagal terus jadi kiai, itu yang jadi kacau. Banyak kan orang bisnis apa gagal terus ngustad. Makanya ini dites. Dites coba Pak Haris itu kon nawani jadi direktur apalah. Direktur ya apalah kok, lembaga keuangannya Gus Rosin atau apa. Terus jajal sih mulang tau ora. Kayaknya pasti ndak. Jajal kayak dasi, kayak sepatu, terus gajinya 10 juta. Suita itu rasa mbak tali serap penting. Nah, baru kayak nganggur niku terus alhamdulillah niku terus. Ya gak apa-apa kan, apa yang nganggur pelarian mulang, bang pelarian yang dugem malah repot. Lah fahima juga sama. Fahima itu kalau orang memaksakan faham jenis tafahaman apa? Memaksakan faham. Nah, terus di mana nih belajar. Jadi sebetulnya makna-makna di Jawa itu sudah makna modifikasi, ya makna apa? Modifikasi. Jenengmu nganggo apa? Haris nganggo sin tas sa. Abdullah Haris. Lah nganggo sin tas sa kok. Kak, Gus. Oh, gak, Bakul Asma. Gak jelas kabeh ngangguran. Pak Warodi ora santriku, mulane kula Pak Haris iku santriku, lha kula roh cilike. Ngerti-ngerti kok dadi guru kondang ning kajen. Nah, yang jelas mergo nganggur, sing jelas utamane iku mergo nganggur. Tapi ya apik, nganggur kok pelariane mulang ya. Kayak wong rabi lho. Kenapa rabi? Ku yo sing gelem, ora kok pilihan. Milih milih sing ideal. Geleme sing iku ya wis rabi ora ono sing. Ono wong rabi mergo pilihane ora ono. Rabine kangkang mergo apa? Sing gelem, pilihane ora iku. Mesti bapak rasa tersinggung, bapak lah milih kang ya mergo sing gelem, ora kok pilihan. Ya mutafahim dari kata apa? Fahima, terus wazan tafa'ala jadi apa? Tafahama berarti takallafa al-fahma, apa takallafa al-fahma. Di minhajil fikhi min syarhin sing yakhullu al-fadhah atau yahallu al-fadhah. Mana yakhullu sing ngudari al-fadhah. Jadi khalla yakhullu maknane ngudari utawa manggon. Tapi sing meniki sing maknane ngudari. Yang baca yahallu ya banyak. Wa yubayyinu muradahu wa yutammimu mufadahu. Wa yubayyinu lan jelas napa syarah muradahu wa yutammimu mufadahu ala wajhin latifin. Jadi kata Imam Mahalli, kitab ini nyarai kitab Minhajut Thalibin dengan syarah sing min syarhin yang mengurai lafadznya, menjelaskan muradnya, wa yutammimu mufadahu nyempurnakno. Faedah-faedah sing tersimpan على وجه لطيف خال kang sepi عن الحشو saking seselan. حشو itu kata yang boten penting. Terus والتطويل lan barang sing berlebihan dawa. حاو tur ingkang mengku للدليل maring dalil. والتعليل lan alasan. Jadi kitab ini Imam Mahalli, maksudnya kitab ini nanti akan menjelaskan dalil-dalilnya. حاو للدليل والتعليل. تعليل itu argumentasi hukum. والله أسأل ta والله أسأل gesami. والله ing Allah أسأل nyuwun ingsun. والله ing Allah أسأل nyuwun ingsun. Sampeyan maknani mubtada nggih angsal, sampeyan maknani maf'ul muqaddam ya angsal. Tapi biasanya kiai-kiai itu pakai maf'ul muqaddam. والله ing Allah أسأل nyuwun ingsun أن ينفع ento paring manfaat sapa Allah به kelawan هذا الكتاب وهو te Allah حسبي iku kecukupan ingsun. ونعم lan iku sak bagus-baguse sapa الوكيل dat sing dipasrai أي هو tegese utawi Allah. Ya, kalau maknanya نعم الوكيل, saya minta anak-anak Ma'had Aly itu yang standar. Gitu. Semua kiai Jawa itu kalau maknanya itu ngikuti yang di Jalalain itu. نعم itu khobar muqaddam, setelah itu fa'il. Terus المخصوص بالمدح أو الذم itu dibuang. Jadi misalnya نعم الوكيل أي هو. Misalnya وبئس المصير أي هي. Sesuai konteks. Biasanya Allah kalau nyebut neraka kan ditutup apa? وبئس المصير. Jadi وبئس lan iku elek banget apa المصير gon bali هي utawi jahanam. Jadi ngikuti yang partai kedua, yang satar bait keduanya Alfiyah. ويذكر المخصوص بعد مبتدأ أو خبر اسم ليس يبدو أبدا. Tapi biasanya adanya Kiai Jawa itu tidak ngikuti yang kedua itu, ngikuti yang apa, نعم بئس itu khobar muqaddam, setelah itu fa'il. Nanti المخصوص بالمدح أو الذم apa dibuang. Berarti misalnya نعم العبد iku sak bagus-bagusnya sapa العبد kawula أي هو tegese uti Ayub, utawa di Quran kan sering ada kata apa, نعم العبد أي هو misalnya. Yang مخصوص بالذم misalnya بئس المصير أي هي. Itu hampir semua tradisi Kiai Jawa, tapi sebetulnya itu tidak harus, apa, masih ada pilihan-pilihan yang lain. قال المصنف رحمه الله. Niki yang menceritakan masih teksnya Imam Nawawi. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتتح الحمد لله رب العالمين هي من صيغ الحمد. Ya te الحمد لله رب العالمين iku من صيغ الحمد, setengah saking sighat-sighat pujian. وهو te kang aran حمد iku الوصف nyifati بالجميل kelawan apik. إذ القصد krana te tujuan بها kelawan ikilah sighat alhamdulillah iku الثناء iku ngelem. Ngelem على الله ing atase Allah taala بمضمونها kelawan kandungane jumlah. من أنه dilem sanging sak temene Allah مالك zat sing miliki لجميع الحمد maring sekabehane pujian. من الخلق sanging makhluk. أو مستحق utawa Allah iku zat sing berhak لأن يحمدوا supaya muji sapa ngakeh hu ing Allah. Dan itu terus dawuhe Imam Mahali, kelihatan beliau memang belajar betul. لا الإخبار ora kok gawe kabar بذلك أي بكون الحمد لله. لا الإخبار ora kok alhamdulillah mau ngekei kabar بذلك kelawan anane الحمد لله. Ya, mungkin diwaca kangkang kula terangno ya. Jadi begini, rungokno tenan ya. Di semua tradisi balaghah, tidak subjektif, semua tradisi balaghah. Itu kalam khobar itu nyaris nggak ada. Karena kepentingannya المتكلم atau المخبر itu fa tafri' yang dilahirkan dari kalam khobar. Ya, saya ulang lagi ya. Di semua tradisi balaghah, kalam khobar murni itu hampir nggak ada karena keinginan mutakalim atau المخبر itu adalah fa tafri' atau حكم مفرع, hukum yang dilahirkan dari kalam khobar tadi. Jadi misalnya Allah ngasih tahu begini, لا يمسه إلا المطهرون. Ini Quran nggak dipegang kecuali orang suci. Itu kan jelas kalam khobar. Maknanya أي فتطهروا إذا لمستم, maka kamu harus bersuci ketika megang. Saya dulu begitu punya alaqoh dengan Mbah Sahal itu karena mulai kecil dikasih tahu bahasa ya, Mbah Sahal itu nak ngundang Sahal, Sahal itu ponak apa misananku. Karena sepuh mbah, mbah kalau manggil jangkar. Jadi ibunya Mbah Sahal itu asmane Badiah, itu punya Mbak Yu namanya Sofia, itu. Ibunya mbah saya. Terus punya adik namanya Zubaidi yang mbahnya Lek Makin ini. Maksudnya kan tidak informasi. Misalnya kita diberitahu Mbah Sahal, Mbah Maimun itu ibnu Syekhi misalnya. Mbah Maimun itu ibnu Syekhi, putra guru saya. Eh فأكرموه. Maka kamu karena tidak mungkin seorang mutakalim itu al ikhbar, hanya ikhbar itu tidak mungkin. Kowe mangkel gak misalnya kondo kancamu, "Kang, aku lesu," terus piye? Bento banget kan itu. Ya maksudnya aku lesu ya kayak mangan tau apa kan gitu. Jadi kan nggak mungkin orang orang misalnya cerita, "Kang, aku lesu," terus kancane jawab, "Terus piye?" Ya misalnya pak-pak sing pengurus, "Aku Joko tua," terus jawab, "Terus piye?" Maksudnya kan untuk mbahmu tak bulikmu kan maksudnya kan. Nah, itu kan makanya di I'anah, kelebihannya kitab I'anah itu setiap kalam di Mu'in itu terus ditambahi. Makanya هذا الحكم مفرع من كذا. Terus هذا تفريع من كذا. Jadi nah sama, nggak mungkin orang bilang alhamdulillah kemudian hanya sekedar informasi. Agar wong ya roh mesti alhamdulillah. Eh فاحمدوه, napa? فاحمدوه. Maka Allah pujilah karena alhamdulillah. Lah فاحمدوه ini yang dikehendaki musannif bahwa ketika beliau ngendikan alhamdulillah, tentu yang dikehendaki adalah الثناء بالجميل, ingin muji Allah, bukan sekedar memberi informasi. Misalnya kita bilang, "Oh, Mbah Sahal itu orang alim alamah." Mesti ada terusannya فتعلموا منه. Apa فتعلموا منه? Maka kamu harus belajar dari Mbah Sahal. Enggak mungkin. Mbah Sahal alim alamah terus piye? Ya, jadi Pak Haris ra iso mulang nganti ngene ra iso. Guru-guru nganggur mboten saged. Mboten. Mungkin saiki iso niru kula, tapi nek asli ra iso mboten. Nah, wis nggo mulang adalis cukup, wis ilmu niki cukup. Wis susuk napa? Mun cekap nggih. Lho kok do meneng ae, wah, ngenyek wong iki. Mun cekap dolan Pak Haris. Lho meneng ae, Haris. Ya, jadi makanya Ma'had Ali itu juga harus ngaji balaghah. Jadi sama misalnya Allah cerita, orang tahu kan fungsi ASI, susunya ibu itu kan penting sekali. Tidak dari Denko, tidak dari beberapa merek. Kalau pilihannya bandingannya ASI ya. Kalau nggak ada ASI ya Denko lah. Itu kan Allah hanya ngendikan gini, والوالدات يرضعن أولادهن. Ibu-ibu yang melahirkan itu menyusui anaknya. Itu kan jelas kalam khobar, الوالدات mubtada, يرضعن itu khobar. Tapi kan kalau ngendikan gitu terus kan mesti orang bisa sinis kan. Wes roh nak mbok ya nyusui anaknya kan mesti sinis. Itu artinya ada anjuran dari Allah sebisa mungkin itu seorang walidat menyusui anaknya. Jadi berarti khobar بمعنى الأمر, apa khobar بمعنى الأمر. Atau misalnya kiai-kiai nak nyindir santri, santri itu sing sregep, sing waroi, itu kan jelas kata amar, tapi seringnya kan enggak. Ya sing jenenge santri ya sing sinau. Itu kan kalam khobar, tapi maknanya ya tadi perintah. Ya jadi clear ya, jadi biasa ada kalam khobar kan jelas beliau ngendikan seperti لا الإخبار بذلك, napa? لا الإخبار بذلك. Enggak mungkin ketika ada kata alhamdulillah kemudian niatnya hanya ngasih tahu. Terus البر بالفتح أي فتح الباء أي المحسن tegese kang ngapiki. Ya tentu karena Allah itu kebaikannya Allah tentu sampai kita. Ya kan ketika Allah Rahman Rahim kan pasti ke kita karena Allah sendiri itu sudah qayyum, sudah قائم بذاته. Ya seorang lagi Allah itu kan لا يحتاج إلى شيء. Jadi Allah sendiri sudah qayyum, sudah قائم بنفسه. Maka ketika Allah punya sifat baik, الأسماء الحسنى, pasti ke kita. Rahman ke siapa? Ke kita. Rahim ke siapa? Ya ke kita. Kan nggak mungkin Allah merahmani dirinya sendiri karena Allah itu sudah qayyum, sudah apa? Qayyum, sudah al-ghani, sudah. Makanya lafat برٌ yang sebetulnya itu lazim dat sing apik. Ya maknanya meskipun secara disiplin sorof itu lazim tetap saja ke siapa? Ke kita. Makanya diganti apa? Al-Muhsin. Apa diganti apa? Al-Muhsin. Karena ya tadi pasti ke kita. الجواد بالتخفيف. الجواد أي الكثير الجود. Tegese kang akeh lomane, أي العطاء tegese akeh pemberiane. الذي kang جلت kang agung عظمت tegese agung apa نعمه pira-pira nikmate Allah جمع نعمة utawi نعم jamae nikmah بمعنى إنعام kelawan nganggo makna ngekei nikmat. Nah, ini juga sama. Ya musannif itu syareh, syareh, rungokno nggih syareh. Syareh itu takut kalau nikmat dari Allah itu hanya informasi. Allah itu nikmatnya banyak. Bisa saja itu hanya potensial. Nikmat yang bersifat apa? Potensial, tidak faktual. Ya, seorang lagi, sesuatu itu kan dua. Satu فعلا, فعلا itu real, kekuatan itu teori. Ketika ada orang bilang gini, misalnya ini, bersama tahu belajar mantek, misalnya ini pedang tak pegang. Saya bilang, هذا السيف صارم, ini pedang itu bisa memenggal apa saja. Itu namanya kuatan secara teori. Nanti kalau sudah dipakai menggal kayu atau menggal sesuatu dijenengi فعلا, real apa? Real. Rungokno tenan ya. Nah, di balaghah itu lafat itu bisa ihtimal dua, bisa ihtimal فعلا, bisa ihtimal kuatan. Soalnya sampean tak ulang sing Pak Haris urung tok dadi. Sampean kan ra ngandel dadi. Nah, Pak Haris sisa yo ya ora usah tak ulang wis. Ya tapi Pak Haris pinter, kula lah ngakon pinter, tapi ya aja saingan mbek kula kan ora mboten kan. Ya saingane ya sing sak level-level sing latihan-latihan iki ya. Mbek Pak Warodi Warodi ta sapa. Lah wong piye murid kula, kula niku roh ngowang-ngowo kok ujug-ujug dadi ustad. Mun sae lah mun untuk hidayat. Ya makanya Quran rungokno nggih. Misalnya air ya. Misalnya ini air. Air ini yang saya pegang, ini sifatnya apa? Menyegarkan. Tapi ini hanya kuatan. Di mana-mana menyegarkan itu kan ada objeknya. Setelah kamu minum dan merasa segar. Ini kan belum. Berarti air bersifat menyegarkan itu kuatan hanya secara teori. Nanti setelah kamu minum baru namanya فعلا. Kalau dalam bahasa mantek disebut فعلا nyata, napa? Nah. Sehingga ketika Quran digugat oleh mulhidin, oleh sebagian mulhid. Oh, katanya Quran itu هدى للناس, tapi nyatanya banyak orang yang tidak mendapat petunjuk dari Quran. Lu هدى itu شأنه ذلك. Quran itu شأنه ذلك. شأن القرآن adalah هدى للناس. Sama air ini شأنه adalah menyegarkan. Lah kowe ora ngombe salahmu. Paham ya? Artinya ini hanya kuatan menyegarkan. Kalau yang nggak minum ya nggak dapat barokah atau manfaat dari air. Sama Quran itu tetap هدى, tentu yang mendapat yang mau belajar. Yang enggak ya enggak. Paham ya? Jadi sifat itu tidak harus فعلا, bisa kuatan. Makanya air ini tetap sifatnya apa? Menyegarkan meskipun belum diminum. Tetap sifat dasarnya menyegarkan meskipun belum diminum. Quran sifatnya ya sudah هدى dan sifatnya Quran juga رحمة. Kuatan secara teori. Lah realnya ketika mau yang mengambil manfaatnya. Kalau ndak ya ndak. Salahnya sendiri. Lah ini misalnya air, ya sama seperti baju. Baju itu sifatnya apa? Bisa nutupi aurat. Ya mau yang mau make. Nah, sing ora ya tetap telanjang kan? Nah, rungokno res. Sebetulnya ustadz harus seperti saya ini. Jadi memang serius nekuni ilmu itu. Nekuni ini ra tenanan, plesir luar negeri gak jelas kabeh. Kula niku mboten cocok ngono niku. Cuma seneng, senenge mergo nikmate wong ya kadang keluyuran. Tapi kula mboten cocok. Ora cocok iku mulange mbek plesire gede plesire. Ora cocok. Jadi seorang guru sing serius mulang ya sak kobere. Ini mboten gocol iki ngamuk niki kelasé pun ngamuk. Kula niku mboten, justru mboten seneng ngono pondok kakean keluyuran mboten seneng karena keluyuran iku nafilah, maksudnya mulangi tenanan terus servisnya kadang keluyuran, ora diwalik keluyurane tenanan mulangi mbek angop ora jelas kabeh. Mulangi ra mutu sampai wong apa angop ora jelas. Iya, Pak ora disemenangi Basal. Cara Basal cek sugeng tak kon mecat wong guru-guru ngono. Ajane kula ya tidak mecat, saniki lah dia mecat. Terus nganggur nef malah ra jelas malah dosa tok. Jadi direktur. Iya, dadi direktur. Nah, kelebihannya mufasir-mufasir kita kayak Imam Suyuti lah, Jalalain lah, Imam Mahalli. Itu serius. Sehingga kalau Quran mensifati dirinya, kemudian ada فإن سألك سائل atau فإن رد راد. Gimana? كيف يكون هدى للناس مع الناس كذا وكذا. Jadi هدى itu صفة كاشفة, sifat yang identik atau sifat yang secara kuah. Ya misalnya baju lah, contoh gampang, contoh yang paling gampang misalnya sarung. Ya kita mensifati sarung ini untuk nutupi aurat. Sekarang ada orang tetap telanjang padahal ada sarung, itu hal yang berbeda. Tetap sifat sarung ini disifati nutupi, tentu yang menikmati itu, yang mendapat manfaat استتار العورة ya yang make. Yang nikmati ini menyegarkan ya yang minum. Yang nikmati Quran sebagai هدى, sebagai syifa, sebagai obat ya yang mau memakai. Paham ya? Kayak bojomu res, kayak iso ae nyifati, wah, bojomu menyenangkan. Ya maksudnya iku kekuatan, pas diamuk ya ora menyenangkan. Kebetulan alhamdulillah ngamuk ya wis. Pancen perlu diamuk res ya cara kula. Cara bojomu kursus malah tak warai, ngamuk kok ngono tok. Ya, saya ulang lagi ya. Jadi itu normal. Nah, sekarang kembali ke نعمه. Nikmatnya Allah itu banyak. Terus banyak nak ra dikekno kuwi apa apa gitu. Misalnya Allah tuh kaya raya. Misalnya kata-kata, maksudnya tentu Allah itu pasti kaya raya. Misalnya dalam, oh, Allah itu punya semua. Kalau nggak dikasihkan kamu untuk apa? Oh, Indonesia itu kaya raya, tapi kalau kamu tidak mendapat mau apa? Sehingga kata نعم oleh musannif diganti إنعام. Pemberian ke kamu itu banyak. Jadi artinya apa? Biar langsung فعلا, bukan kuatan tapi فعلا gitu. Misalnya kowe duwe Pakdhe sugih, terus piye? Nak sugih kan nggak ngefek. Ada ra pati sugih nyangoni kan ngono jelas itu. Jadi ra pati sugih tapi napa? Nyangoni. Nah, makanya نعم diganti إنعام supaya ada فعل yang nyata. Ada apa? Ada فعل yang apa? Nyata. Nah, itu jadi apa? Semuanya walhasil itu direalkan. Napa napa? Direalkan. Semuanya itu dirubah, direalkan, bukan sekadar informasi. Ya tadi misalnya baju itu nutupi aurat. Ya tentu orang telanjang itu ya salahnya sendiri, yang ada baju yang nutupi aurat. Orang kehausan salah sendiri tidak mau minum. Jadi air itu tetap bisa disifati مرو, menyegarkan meskipun belum diminum. Pedang bisa disifati mematahkan meskipun belum dipakai. Yaitu sifat من حيث القوة, apa sifat من حيث القوة. Nanti ketika real disebut فعلا. Makanya kalau sampai ngaji Jam'ul Jami' ada قوة وفعلا, ada kuatan saja, ada فعلا saja, ada sesuatu قوة وفعلا. Jadi memang kayak kula niku ya ilmune kathah nggih فعلا manfaati. Ya ana wong ilmune ra sithik mulange akeh malah bahaya meneh. Apa meneh wis ilmune sithik pidato terus malah ngawur niku pun jelas ngawur niku pun. Mboten bahaya tok, ngawur. Itu yang ditakutkan Nabi kan, nanti akhir zaman banyak رؤساء جهلا. Pemimpin tapi goblok, takok yo ngomong ya فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. Wis padahal Nabi ku urung pirsa, urung menangi فضلوا wis وأضلوا entuk duwe, malah Nabi ngamuk nah malah. Nabi mau bayangno fatwa menyesatkan ae Nabi duka, bayangno wis menyesatkan entuk sangu. Dicucuk, cek ditolak البدر علينا. Waduh, malah dukane kaya apa. Nabi ku nek ana wong goblok fatwa, ضلوا وأضلوا wis duka. Iki وأضلوا ijek entuk sangu, ijek dihormati. Ijek mengesankan dirinya ورثة الأنبياء. Oh, coba Nabi ora duka, ora ngene kok marisi aku iku piye? Ya mulane wajib tobat guru-guru terutama niki masalah kan. Sampeyan kan murid. Sing potensi أضلوا kan sing ngarep-ngarep niku. Murid kan mau ضلوا tok, nah sing ngarep lu langsung وأضلوا. Ya jadi sering ada ukuran itu. Ya jadi ini kalau suwun ini dan makin Pak Wardi ora usah sungkan, kula niku hormat mbek Basal. Mboten hormat wong ngene-ngene iki mboten, ora penting mboten. Mbah Sali pisanane Mbah kula, kula menangi Mbah Sali nak masak teng mriki nah, kalian Mbah. Kula menangi Mbah Sal dereng kondang sampai wafat. Pancen pantes putune iku kula pancen. Dia murid kowe iku wis pokoke cobane basal. Kabeh kiai kan dicoba. Coba ora jelas-jelas iku. Tapi nambahi derajat ngoten niku, nambahi napa? Derajat. Ya, jadi sering kalam khobar itu bimaknal amri. Kan nggak mungkin Allah hanya ngasih informasi, "Oh, kitab saya ini tidak megang kecuali orang suci." Kan nggak mungkin terus kamu bilang, "Oh iya, Gusti," kan nggak mungkin. Maksudnya e fatatoharu hina lamistum atau hina lamastum. Maka kamu harus bersuci ketika pegang Quran. Ketika Allah menamakan dirinya, "Saya ini ni'mal maula wa ni'man nasir." E fatawakkalu alayya duna ghairi. Maka kamu tawakalnya sama saya, jangan sama yang lain, karena yang saya ini ni'mal maula wa ni'man nasir. Masa terus informasi gitu, "Nggih Gusti, sudah tahu." Wah, lebokno neraka tenan tenan. Ya sama kan, redaksi kan Muhammadur Rasulullah, Muhammad utusan Allah, terus kayak menengahi. Ya tetap kafir. Muhammadur Rasulullah itu informasi, e fatasyahad bidzalik, maka kamu harus bersaksi. Terus kita merespon informasi dari Allah Muhammadur Rasulullah, terus kita punya insya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora kok ana informasi Muhammadur Rasulullah, "Oke Gusti," sudah, yo ngawur. Mau hanya karena kalamnya kalam khobar. Muhammad Rasulullah kalam khobar. La ilaha illallah juga kalam. Artinya la ilaha illallah e fatasyahad bidzalik. Muhammad Rasulullah e fatasyahad bidzalik. Terus kita melakukan insya, fi'lul insya, bilang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya kayak tadi. Basal itu alim alama, e fata'allamu minhu. Napa e fata'allamu minhu. Karena misalnya Pak Haris ora jelas, maksudnya ya kayak belajar ya oleh, ora ya oleh, mulyano ya oleh. Tapi nak miso ya aja sakit. Ya clear ya, dados napa lal ikhbar bidzalik, napa lal ikhbar bidzalik. Biasanya nanti ini kita balaghah itu redaksinya gini. Waqad kharaja khobar ngene-ngene an sighoti ngene-ngene ila umurin, terus masuk makna khobar ilal amr, makna khobar ila taubah, makna khobar itu kan ya sama, istifham juga sama. Jadi beberapa apa sighot yang keluar dari aslinya, beberapa sighot yang keluar dari apa aslinya. Ya nak kalam khobar kabeh rusak, fi'il madhi rusak ris. Misalnya kowe diomongi mertuamu dhisik zaman rong nikah. "Saya nikahkan kamu dengan putri saya." "Oh, mbak anggap informasi, sudah tahu," ngono ya rasa. Maksudnya kalau sudah saya ijabkan, maka kamu harus kabul, jangan kamu anggap itu kalam apa? Khobar. Jadi sampai ada qobil itu karena itu dianggap insya'ul inkah, menginsyakan menikahkan, kamu insya'ul qabul. Maka kamu ketika kamu bilang qobil tu nikah itu juga bukan sekedar kalam khobar. Ini maklumat qabul. Napa maklumat qabul? Ya sama ketika Allah ngendikan alhamdulillah itu artinya e fahmaduhu. Napa e fahmadu. Ora kok sekedar informasi kalau alhamdulillah itu lillah. Kali itu kan pasti. Alladzi kang jallat kang agung po ni'amu anil ihsa. Lan cara kula kiai iku sik sinau. Kula nganti saiki sik sinau ngregani ilmu to sakit. Umat wis ngono ora wis kiai ini ngomong ya ora tau sinau. Ini contoh sesat ya, Riz, kowe aja melok niru. Saking ra taune sinau kiai-kiai sing pidato. Orang Islam harus kaya, kalau nggak kaya nggak dihormati, itu kan ngawur betul. Mana ada target Islam orang supaya dihormati? Mana ada kiai itu harus dihormati? Nak kiai waras kepengine diridani Pangeran, kepengin kok di itu sesat ya fatwa. Mana ada target Islam supaya orang itu dihormati? Terus bilang harus kaya. Memangnya Haris ra kepen kaya? Itu kan ijabu malam yajib. Kabeh wong kepen sugih diwajibno memangnya. Diwajibno lah nek ora bakat juga apa opo. Iya, ngawur. Tapi berhubung sing ngrungokno ku ya ora pinter, sing ngomong ya ora pinter, ngono ku ya ora piye-piye. Ya mau ya tetep disangoni, dihormati, thola'al badru alaina, terus dicucup jare warasatul apa? Iya, kacau kabeh. Tapi kula nggih seneng ana kiai ngono ya seneng. Mergo kula niku kan seneng kula mbek Quran. Biar warahmati wasi'at kulla syai. Kiai iku ya sek ben tok mati apa ben. Cuma tetep tak wamuk mergo ngawur. Kula ridho, dene dihormati wong nggih ridho, untuk sangu nggih ridho, banyak rahmati Allah jembar. Tapi tetep tak wamuk, ngawur ngono. Sampeyan tak kok ngawur kok ngakoni. Lah nikmat kan beda, ya nikmat yo beda. Kayak Pak Haris lunga luar negeri ya nikmat ya oleh. Tapi nak iku ngelangkai mulange tetep iku keliru. Mbah, ngelangkai ora ora. Ketok iya nak delok. Kulo niku sering tuh undangan teng Mesir napa teng Maroko sering, mboten nate tuki. Ya ora krana sombong, ya ora krana sufi, ora kepengin. Mbah, sampean wis tuwa saiki ora pati kepengin. Ya diprovokasi, wah ini penting, Gus, untuk jaringan ulama global. Jaringan sampai Allah aneh-aneh. Wah, bapakku wali, bola tera wali. Maksud kula iku ngono niku mok takmila, ya aja tenanan, teko ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa. Sing penting hubungan mbek apa, ngono ribet aku. Tapi kalau mboten nanti loh, saya ulang lagi, saya ada anti. Kapan-kapan mungkin kula purun teko. Meskipun kecil kemungkinannya, tapi mungkin suatu saat kula gelem. Mau kula nu kepengin wong nek dadi kiai hubungan mbek Allah nata umat iku ben dadi ahli sunnah sing apik. Malah toto jaringan wan gitu terus piye misalnya. Misalnya Haris terus temangsang ning Maroko, malah ketok pesek tuh yo, ngono wong ganteng-ganteng kok. Malah ketok elek tuh. Ngantuk ning Jawa lumayan terus koyo ganteng. Kok kayak urip Maroko malah ketok. Jadi adat-adat ngoten dikurangi lah supaya kita ini biasa ala kok iku mbek Allah. Kulo nggih sering dikandani santri untuk undangan ke Malaysia atau ke Maroko, itu lagi biasa mau. Kadang untuk undangan ke PBNU nopo ke PP nopo langsung tokoh-tokoh gede. Saya itu ya seneng seneng dari segi muamalah sosial seneng. Tapi ya ono kiai kados kula guling-gilingan sing pokok kiai ku tarbiyah mulang umat. Ora nggih komunitas internasional. Itu ora tau mulang. Lunga lunga terus kiai ini santrine yo pidol pisan ngidolakno kepen koyo kiai iku sing lunga-lunga. Akhirnya sani bahasa Arab sobahul khair mbek masaul khair. Aduh. Maca mahali yo error. Ngono iku mareni adat ngono. Ora mutu cara. Kecuali lunga-lunga yo alim. Lah kowe wis ngono ta urung pertanyaane. Supaya wong kulino. Kados niki kan pun menarik ilmu sing kula ulangno. Lal ikhbar bidzalik, kalam khobar itu alhamdulillah, tapi nggak mungkin itu kalau mujarrodul ikhbar. Pasti maknanya itu insya. Ya kayak tadi misalnya Mbah Mun ngandani santri kajian. Mbah Sahal iku alim alama e fata'allamu minhu, atau Mbah Sahal sering kan nyifati Mbah Mun ibnu Syekh e fa'akrimuhu wa azimuhu. Kan nggak mungkin tuh sekedar informasi. Ya kalau Allah ngendikan la yamassuhu illal mutahharun e fatatoharu idza lamastum atau idza lamistum. Kan nggak mungkin Allah hanya ngasih info ini kitabku loh ya. Kitabku yang megang hanya orang-orang suci. Oh, ngoten Gusti, info itu sudah saya terima, mau saya sebarkan. Oh, yo finnari abadan gitu. Man info itu terus diteruskan fatatoharu. Lah itu yang kelebihannya kitab I'anah. Beliau itu sering ngendikan ini fa litafre, ini hukum mufarroun min kada. Misalnya sholat itu tajibu ala muslimin, kan tinggal nambahi fala tajibu ala kafirin. Oh, sholat itu apa, haji itu alal mustati e fala tajib fala yajibu ala ghairil mustati. Fa ini produk mufarro. Ya jadi sebetulnya kalau la yamassuhu illal mutahharun ya e fatatoharu kan e fatatoharu. Ya terus begitu. Kalau alhamdulillah e fahmaduhu. Napa e fahmaduhu. E jallat ni'amuhu anil ikhsa'i dhabti tegese melanggeri fil adat lan pura-pura hitungan e bijami'a tegese kelan sekabehane adat. Sedawe Pangeran wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wa in ta'uddu lamun ngitung sira kabeh nikmatallah la tuhsu mongko ora iso ngitung sira kabeh ha ing nikmah. Alhamdulillah almani kang akeh paringe. Ail mun'imi tegese sing paring nikmat. Bil lutfi ay bil aqdar tegese alus kelan pira-pira todo bil iqdar kelan ngekeki kemampuan bil iqdar kelan ngekeki kemampuan ala taati ngatasé taat. Wal irsyad ail hidayati tegese hidayat laha maring ikilah taat untuk petunjuk taat al hadi ila sabilir rasyad ayat dali tegese kang nunjukno ala tariqi ngatasé dalan rasyad. Wa wa kang aran ar-rasyad diddul ghayyi wali ane lajun. Al muwafiqi kang maringi taufik litafaqquhi krana belajar fiddin ing dalam agama. Ayil muqaddiri tegese ingkang nekdir alat tafahumi ing atase mahami fi syariat ing dalam syariat. Sapa sing diparingi man almu sing diparingi man ing wong. Tadi kan Allah disifati yang memberi, al-hadi, al-muwaffiq. Maringi man ing wong. Latofa kang melasi sapa Allah bihi ing man. E aro dadi sing ngersakno sapa Allah bihi ing man al khaira ing kaapian. Dadi wong kok ditakdir ngalim niku top. Mergo mayyuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin. E aro dadi sing ngersakno. Ya ora usah dimafhum mukhalafah, kok tersangkane kakean. Wa man lam yuridillahu bihi khairan falam yufaqihu fiddin. Berarti wong sing pinter berarti lam yuridillah bihi. Enggak usah dimafhum mukhalafah, biasa wae, no. Wong nak ditakdir ngalim berarti jenisnya man latofa bihi wakhtarohu lan milih sapa Allah ing man lahu litafaquh minal ibad. Hadza utaiki ma'khudun tin alap min hadis sahihain mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Man desapani wong yurid ngersakno sapa Allah bi ing man khairan ing kaapian, yufaqih mongko minterno sapa Allah hu ing man fiddin ing dalam babagan agama. Ahmaduhu ablaghu hamdin. Ahmadu muji ingsun hu Allah ablaghu hamdin kelawan banget-bangete muji. Ai anhahu tegese katok-katoke pujian. Anha iku maknane katok. Wa akmalahu lan sempurna sempurnane hamdin wa asgahu lan bersih-bersih hamdin. E anmahu tegese mundak-mundake hamdin. Hamdin terbaik, hamdin yang selalu dinamis, yang selalu ke atas, tidak ke bawah. Maksudnya selalu reputasinya tuh naik. Wa asmalahu lan luweh komplit-komplite hamdin. E a'ammahu tegese luweh sumrambah-sumrambah hamdin. Al makna uta maknane iku asifuhu bi jami'i sifati. Kula niku sering pireng dawuh Mbah Sahal. Aku nak maknani kitab iku wong langsung paham. Gak usah nerang. Jadi Mbah Sahal itu begitu bangganya karena saking tahqiqnya. Kalau maknani iku pun mufhim, pun apa? Mufhim. Dan itu wirosatan min Syekhi Mbah Zubair. Mbah Zubair dia terkenal ngoten. Nak maknani iku wong wis paham. Ya rasa takono, guru-gurumu kajen iso ta ora? Ya iki lagi latihan. Ya kula ini training gurune, ora training sampean-sampean, tenang ae. Iki sing wajib di training gurune. Dicucuk gelem, dihormati gelem. Sinaune ora gelem, pah-poh ora jelas kabeh. Ben tobat maksud sing ngomong ngono aku kan gurune kare, sampean ra oleh, sampean murite. Sampean wajib hormat, kula kan wajib ngamuk. Dadi kan itu kan itu. Jadi dhisik banggane Mbah Sahal iku nak mulang iku gak pati nerangno, tapi cara maknane niku luar biasa. Kula menangi sangat. Ini sering jagungan kalian Mbah. Enak maknane, enak terus tertib. Nah, saat ini gini mbah serah jelas kabeh. Gendirane Mbah Sahal kok, tapi sing warise kluyar-kluyur mbah. Jadi makna niku sing tahqiq supaya orang tua tadi kalau kalam khobar itu mesti rata-rata itu bimakna apa? Insya. Itu kan bisa dilihat. Sehingga nanti kalau mafhumnya itu enggak, itu bisa kinayah kalau dalam tolak. Karena ini terserah insanya. Misalnya gini, lasti bizaujati, ada orang marah sama istrinya bilang lasti bizaujati. Itu bisa kalam khobar murni, berarti menjadi tolak. Atau kalam insya. Kalam misalnya gini, e amil ini, ya. Amil haris amil kalau mukhotobi perempuan karena amili, kamu harus memperlakukan saya sebagai suami. Berarti lasti bizaujati itu dari kata-kata sekarang ini kamu tuh sering memperlakukan saya tidak sebagai suami, kamu tidak selayaknya sebagai zauja yang baik. Kalau kosdunya itu insya, berarti dia hanya ingin diperlakukan sebagai suami. Berarti belum wuku'ut tolak. Tapi kalau lasti bizaujati itu adalah khobar murni, berarti ba'da wuku'it tolak, terus itu menginduk status khobar yang tersimpan. Berarti ba'da wuku'it tolak diikhbarkan lasti bizaujati. Tapi kalau itu motifnya insya, maka tidak wakoat tolak, karena itu hanya ingin diperlakukan sebagai suami yang dihormati. Misalnya kangkang ini kelaparan telat wesel, terus pun bapak, "Pak, kalau anak jenengan." Ya mesti anak maksudnya ku ya aja terus lali. Iki anak pungut apa piye ngono maksudku. Dong ya, Pak. Itu kan maksudnya itu insya, napa? Nang kirimi aja terus lali iki piye. Oh, nek bapakmu lagi katut rondo terus lali ngono. Pak, sing anake ku jenengan. Anake jenengan niku kula, mboten niku. Jadi, nah, makanya di bab kinayatut talak, lasti bizaujati itu masih kinayatut karena itu ini kalam khobar berarti waqa'at talak. Kalau kalam khobar kan ada informasi kalau Anda ini sudah lasti bizaujati. Karena apa? Ba'da an talaqtu, saya sudah menceraikan. Tapi kalau lasti bizaujati itu insya, insya itu artinya apa? Kalam khobar, ya maksudnya itu wong kamu itu istri saya kok memperlakukan saya tidak sebagai suami. Nah, jadi kalau kowe njaluk sanad Pak Haris, Pak, kula muridnya jenengan, maka kasih sanad. Atau saya muridnya jenengan, Pak, yo cuari ilmu sing sesat toh, Pak, murid-murid tenan awur nak mulang. Itu kan jadi jarang kalam khobar bimaknal khobar al mahdi itu jarang. Nggih, jarang. Saya ulang lagi napa? Jarang. Mohon kula terusno. Wa akmalahu e a'amma wa asmalahu e a'mahu. Al makna asifu nyifati ingsun ing Allah bijami sifati lan sekabehane pira-pira sifate Allah. Id kullum minha iku jamilun. Id kullun kono saben-saben suwiji minha sangi sifat iku jamilun ku apik. Wal qasdu bidzalika ijadul hamdi. Mulane wis sangat aku, aku kiai profesional tenan. Lho bener kula tok wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi. Masih semua pakai kata informasi, alhamdulillah, al-barri, at-tawwab, al-mu'min. Kabeh itu kan pakai kata informasi, tapi yang dimaksud tetap ijadul hamdi. Kamu sendiri berkreasi mewujudkan hamdu. Ora sekedar menerima informasi wujudal hamdi lillah, tapi kita sendiri ijadul hamdi. Jadi jelas napa? Wal apa sebut ini? Wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi al-madhkur. Clear ya, jadi semua nanti ke alam khobar, ya kan alam khobar semua kan? Dari kata-kata Allah itu al-barril jawad, alladzi jalat sateruse alman, kang paring. Terus sateruse, tapi meskipun semuanya itu ke alam khobar, tapi wal qasdu bidzalika iku ijadul hamdi mujudno pujian al-madhkuri kang disebut. Wa tahadal hamdu wa ablahu wa balih min hamdi sange mujine musannaf al awali sing pertama. Wa dzalika uta mengkono-mengkono iku auqau iku luweh tumiba, luweh tumancep fin nafsi ing dalam ati. Min haitsu tafsiluhu sanging sekirane utawi tafsile hamdi iku maujud. Wa fi hadisi muslimin lan iku tetep ing dalam hadis Muslim wa ghairi lan liyan Muslim dene dawuh innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu. Nahmaduhu li annahu mustahiqqun lil hamdi. Niki pintere musannaf. Kanjeng Nabi itu nak khutbah, aja terjemah pidato, maksudnya itu pidato itu identik wong pahpoh. Sebetulnya di teks itu Nabi kalau sedang khutbah, lah khutbah itu nak buat terjemah pidato, saiki wong pidato itu konotasinya rapati top, ke pahpoh no, pahpoh. Lan kula mboten jarang terjemah khutbah Rasulullah pidato saurung mboten nate kula. Mergo kata pidato saiki konotasine niku wong pahpoh. Mulan dadi nak mana di khotbah mulang ngono. Gus khotbah kok mulang kok ora pidato. Ya nak pidatone apik ya masalahe saiki sing pidato bulet-bulet. Tunggale Salafi, riyen muni Salafi pondok Anwar iku Salafi, pondok Basal Salafi. Saiki yang Salafi iku Salafi Wahabi. Dadi saiki pondok-pondok sing plangis pondok pesantren Salafiyah iku rada repot saiki. Dianggap kubu sebelah. Dulu perasaan saya bilang Salafi sing ngaji kaya ngene iki jenis Salafi. Saiki jajal bahasa nasional Salafi kok. Jadi bahasa ya rubah. Jadi jenenge santri ku identik ra duwe dhuwit, terus kukar-kukur, gudiken. Saiki santri saiki wae engkek-engkek nganggo jas bareng. Sementing pinter ya ora jase ngawur. Serepot saiki. Ya mulai sing ngajari Haris bareng. Ora apa-apa, tapi rame-rame dunya harus. Nah ini cerita Kanjeng Nabi itu pertama pakai kalam khobar. Ini istidlalnya Imam Mahali bahwa tradisi kalam khobar itu pasti nantinya ke insya. Ya ulang lagi, kalam khobar nanti tradisi kalam khobar itu pasti mengarahnya ke insya. Buktinya di hadis Muslim kata Imam Mahali, pertama Nabi itu pakai kalam khobar, innal hamdalillah. Segala puji itu milik Allah. Tapi terus Nabi menginsai hamdu nahmaduhu. Ini kan jelas, pertama Nabi pakai kalam khobar innal hamda lillah, tapi setelah itu Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Itu bukti bahwa kalam khobar tentang Allah itu tidak mujarrodul ikhbar. Kati kita tindak lanjuti dengan insya. Jadi misalnya ada informasi Mbah Sahal itu alim allamah fata'allamu minhu. Jadi misalnya Mbah Sahal, makanya nata'allamu minhu, saya belajar dari beliau. Kalau innalhamdulillah, terusannya kita insya nahmadu. Jadi intinya Imam Mahali itu beristidlal kunane kuno, cung, nak kalam khobar itu ora mujarrodul ikhbar, pasti itu melahirkan apa? Insya. Wis pinter to, Riz? Engko nek wis pinter ya wis. Pokoke tiap angkatan niku pisan-pisan lah jare Rozin kan ngaji kula. Tapi mungkin nak mbok anggap guru pinggirku niki cukup nggih mboten usah lah. Sakake mosok ya ini ana mulang gung dianggap napa? Cukup. Ini kan pelecehan yo. Tapi kita ya ora cukup, bener Kakang. Mau tak takoki meneng kabeh. Niki gurune jenengan cukup, meneng kabeh. Jenengan terlalu jujur. Ajane bodoni sithik-sithik ora apa-apa. Cekap, Gus. Kula sing ora percaya gentenan. Nggih cekap, asline cekap. Cuma piye yo? Lha gak cukup ta ora? Nak cukup ora usah mulai ngaji wae aku. Meneng kabeh terus. Piye piye? Gak yakin toh? Oh, jole suudon ora apik. Suudon niku bodoh. Pokoke suudon zaman akhir haram, husnudon bodoh, repot zaman akhir. Husnudon bodoh-bodoh niku. Ya jadi iki kures istidlale Imam Mahali. Tadi kan beliau semua kalam khobar diarahkan ke insya. Terus kata beliau cara Jawane niku aku ngene iki tidak saya, tapi berdasar hadis Muslim. Mergo ketika Nabi ngendikan innal hamdalillah, kalamnya kalam apa? Khobar. Setelah itu langsung Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Berhubung alhamdulillah maka saya muji Allah. Berarti apa? Kalam khobar tetap arahnya ke insya, tidak mujarrodul ikhbar. Ya kaya kangkang misalnya, oh mbak iku lho ayu qona'ah, maksudnya terus kowe mesti kepengen ngerabi. Soal ra kepengen uga ngerti ditolak, tapi tetap ono insyae kan. Kalam khobar ini tetap mengandung apa? Insya. Misalnya bawa mbak misalnya, oh kang iku wis Gus alim, mesti ben dirabi, krungu kabar wis. Ya wis ngono iku lah. Pokoke walhasil itu jarang lah ada kalam khobar itu hanya mujarrodul ikhbar, pasti ada terusannya. Sebab itu ketika dalil wajib tatohur limassil mushaf itu tetap dalilnya pakai kalam khobar la yamassuhu illal mutahharun. Dalil kalau seorang ibu sebaiknya memberi ASI juga sama dalilnya wal walidatu yurdi'na. Padahal itu juga kalam khobar. Tapi tadi yang bima'na apa? Insya. Nah, jadi jelas jadi innal hamda lillah. Setelah itu langsung Nabi nyusuli nahmaduhu wa nasta'inu. Berarti maknanya nahmaduhu li'annahu mustahiqqun lil hamdi. Wa asyhadu alla ilaha illallah al-wahid al-qahar. Kula barno nganti syahadat ya ben dadi Islam tenanan. Lah iki nak syahadat insya berarti iku syahadat sing sah pas ning majelis iki. Wingi-wingi iku formalitas. Saiki utawa wingi wis sah tapi rontok-rontok error, lagi dibenerno nih. Wa asyhadu lan nyekseni ingsun a'lamu ya. Jadi asyhadu gimana a'lamu. Memang tahu secara keilmuan, tahu kalau alla ilaha illallah tidak sekedar grudak-gruduk mujarradul lafzi, itu namanya taklid. Namanya apa? Taklid. Taklid itu imannya mukhtalaf alaih. Ya, taklid itu imannya mukhtalaf alaih. Asyhadu nyekseni ingsun, manane a'lamu ngerti ingsun alla ilaha illallah la ma'budu bi haqqin fil wujud illallahu al wajibul wujud al wahid alladzi kang la ta'adduda kang ora ilangane wujud lahu kedhe Allah. Fala yanqasimu mongko ora kabagi sapa Allah biwajhin klan wajah apa wae wala nadzira lan ora ana tetonde iku maujud tonde-tonde lahu. Tonde iku ya mirip tasbih. Fala musyabahata mongko ora ana serupa iku maujud bena antarané Allah wa bena ghairihi lan liyane Allah biwajhin klan cara apa wae. Al-Ghafaru Al-Wahidu Al-Ghafaru kang akeh nyepurane ayi sataru sing kang nutupi lidzunubi man maring dosane wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man min ibadi sing pira-pira kawulane Allah al mukminin. Fala yudhiru mongko ora ngetokno sapa wa taala ha ing dzunub bil iqabi klan nyiksa alih ing atase dzunub. Ayo misale dosane wong kabeh ketok ora rong dadi ustad ya wis. Lha misale atine Pak Haris mbok rekam, pas sampe mulang mbok rekam. Sakjane ra kepen mulang aras-arasen, mari diutus ya. Berarti ya, misalnya kuwabe suami direkam mati ini, sakjane ra kepengen iku, tapi takdire. Kacau kabeh kan. Tapi Allah sattar, Allah apa? Ya, misalnya kangkang sing Ma'had Ali direkam. Jane kepingine UGM gak ketompo ben neh mondok. Apa meneh nak bapakmu direkam. Anakku sing cerdas Gus kuliah, sing goblok kersane itu mondok. Wah, kacau kabeh wali santri kadang ya kacau. Sing akeh sing jelas iku anak kula nakal Gus kersane teng pondok. Duh, aduh. Ngono iku ditutupi Pangeran. Lah ya ora konangan, atine do ngono ora konangan. Kiai direkam kabeh kacau terus. Ning ngarepe wong akeh sangon alhamdulillah, bareng tuwa kasih kete waduh. Terus direkam. Direkam terus viral. Jebule sangon 50.000 grem. Jadi wong dadi kiai barokah napa? Setar. Nak dawuhe Imam Hikam Ibnu Athaillah Sakandari, laula jamilu satri, umpama ora ana satare Allah, wong ora pantes kabeh dadi wong. Lah disatru Allah rusak kabeh. Eh, jajal sing sekolah Ma'had Ali tawani beasiswa ning Maroko, pindah Maroko kabeh. Kowe di bapak misalnya nyuwun sewu Parmen, ditawani bapak sing luwih keren. Jenenge Khalid bin Walid utawa kowe ditawani bapak Muhammad bin Salman, milih ndi? Cara ning Mahfud diken milih. Parmen mbek Muhammad bin Salman. Milih ndi ke? Berarti ora milih bapakmu tuh. Lah anak udah kurang ajar kan ya kon barokah. Kan jadi umpama Allah iku gak satar wis entek kowe. Kowe raimu ngene iki terus dijejer rai Maroko. Cara Lauh Mahfud, milih rai iki ta rai iki, mesti milih rai sing ganteng kan. Berarti kowe ora rido mbek qada qadar mbek rai sing saiki kan. Kafir ya ora rido mbek qada qadar kafir. Ya tapi berhubung Allah satar, ngono iku sisi itu enggak diperlihatkan. Sisi gremeng-gremeng sithik iku ora pati diperlihatkan. Ya dhisik pondok di Baronegoro ya meneng ae, wis bareng pondok ngeke kesempatan S1 nyatane kuwabe daftar PD Ma'had Ali ben santrine S1. Dhisik gayane do zuhud, wis ora penting gelar, penting ridane Allah. Gaya tok, bareng dikek kesempatan ya do golek gelar. Hidayat pas-pasan tak engkek. Lha kan satar, dadi dhisik diketokno zuhude. Bareng saiki seneng gelar dari fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dipek menangi dhewe. Aku kula mboten mikir, kula mbek santri kula ora tak pikir, sing seneng Ma'had Ali karepmu ora karepmu. Wae kula kiai mulang ngono gak penting. Ya jadi Allah itu satar, gara-gara satar itu ndak semua orang ketok epe, alhamdulillah. Lidzunubi man arada min ibadil mu'min. Ora satar nyorol ya suami-suami. Ora kancane kan mesti ngrasani bojone. Kenapa asik ngopi? Wah, ning omah ruwet. Bojo ngamuk-ngamuk, jadi direkam ya kewaco. Terus bojone Aris direkam. Apa? Bojoku mau guru Ma'had Ali ndak entuk apa? Wah, iku direkam kan kasus tenan yo. Mau guru Ma'had Ali hanya no, hanya guru Ma'had Ali. Terus Haris krungu kan ngamuk, tapi sapa ngamuk wong bingung. Tapi alhamdulillah berhubung gak terekam ya. Masya Allah, sing direkam apik-apik. Alhamdulillah iso khidmah basah. Gayane terus Islami no. Asline ya blas nih. Kabeh syukur mergo apa iku sattar. Apa res apa iku? Sattar. Lidzunubi man arada min ibadi al mukminin fala yudhiruha. Mongko ora ngetokno sapa Allah ing ikilah dzunub bil iqabi alaiha. Walam yakul lan ora dawuh sapa musannif al qahar badal al ghaffar li anna ma'nal qahri karena saat ini maknane maksa makhudun din alam mimma sing perkara qabla kang sedurunge iki dawuh. Id min sya'nil wahid krana sak temene setengah sangking tingkai zat sing siji fi mulki id min sya'nihi al qahru ta maksa. Jenenge pelaku tunggal. Allah itu pelaku tunggal. Bisa berarti bisa memaksakan kehendaknya, no, bisa memaksakan kehendaknya karena hakikatnya Allah itu pelaku tunggal. Artinya ketika Allah memutuskan itu tunggal, gak ada alternatif. Berarti wahid itu sama dengan kohar, wahid itu sama dengan ya enggak kan? Ketika aktor itu tunggal kan nggak perlu disifati bisa memaksakan kehendaknya. Memang aktornya dari awal tunggal, berarti kan nggak perlu. Intinya sifat kohar itu nggak perlu, sudah iktifak dengan sifat wahid karena pelaku tunggal itu pasti prakteknya kohar. Ya, misalnya Allah menghendaki kowe raine ngene iki, kamu bisa apa? Kan nggak ada. Enggak bisa apa-apa kan. Intinya musonaf kepengen ngendikan kenapa enggak ada sifat Qohar? Ya sifat Wahid itu ya sudah mewakili sifat apa? Qohar. Mergo لأن معنى القهر مأخوذ مما قبله إذ من شأن الواحد في ملكه القهر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى kang den pilih المختار. أي من الناس dipilih sangka manusa ليدعوهم. Supaya ajak-ajak sapa Allah ing kabeh إلى دين الإسلام maring agama Islam. صلى الله عليه وسلم وزاده فضلا وشرفا لديه. Lan nambahi sapa wa ta'ala ه ing Kanjeng Nabi فضلا ing keagungan وشرفا لديه ana ing ngersane Allah عنده. والقصد بذلك iku الدعاء doa. أي اللهم صل وسلم عليه وزده. Sama kan? Tadi ketika ada informasi itu doa, ya sama natijahnya kita disuruh اللهم صل وسلم عليه وزده, napa? وزده. وذكر التشهد لحديث أبي الترمذي كل خطبة ليس فيها تشهد فهي كاليد. Utawi nyebut tasyahud. Bahwa coba وذكر التشهد لحديث gangsal, bahwa coba وذكر التشهد gangsal. Kenapa dalam mukaddimahnya selain ada bismillah, alhamdulillah, kenapa harus ada وأشهد أن لا إله إلا الله? Kan biasanya kitab-kitab kan tidak ada redaksi tasyahud. Ya umumnya iftitah kitab itu kan tidak ada redaksi apa? Tasyahud. Tapi di sini ada karena ngikuti riwayat Abi Dawud كل خطبة ليس فيها تشهد. Nggih bener kula kan? Khutbah itu sebetulnya ada harus pidato, karangan kitab juga bisa dikatakan apa? Khutbah. Timbang khutbah berarti ano pidato, saiki pidato pah-poh, paham ya? Pidato saya kan rata-rata pah-poh, ilmune sithik oh pidato sawi ra berber. Ngomong apa wae. Ya kok gue dimlebuhi Pak Haris, mulang usul fikih kok cerita. Wah, kalau di Maroko gini, kalau di Thailand, terus hubungannya apa? Nerang usul fikih ya nak ana mutlak ditaqyid, nak ana am ditakhsis, malah cerita. Tok dindi. Itu kali kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Pidato Isra Mi'raj cerita, wah kalau diundang istana gini-gini, diundang menteri gini-gini. Piye karo hubungannya apa? Gak jelas kabeh. Sing ngrungokno ya seneng padha dene. Sing jelas Isra Mi'raj ya cerita hadis Isra Mi'raj sing sahih iku piye, sing dhaif piye. Ya kenapa ada tasyahud? Karena riwayatnya Abi Dawud wa Tirmidzi كل خطبة ليس فيها تشهد فهي كاليد الجذماء. كل خطبة saben-saben khutbah ya ora usah dimaknani pidato. Pemaknaan pidato ya kena pidato sing bener ditambah wah. ليس kang ora ana iku فيها dalam khutbah apa tasyahud dan tasyahud فهي mongko te khutbah sing ليس فيها تشهد فهي mongko te الخطبة sing ليس فيها تشهد كاليد kaya tangan الجذماء kang juzam الجذماء kang juzam manane tangan sing berpenyakitan أي القليلة البركة utawa أي القليلة البركة tegese sithik barokah. Nggih sama فهي كاليد الجذماء e فهي القليلة البركة. Lah nek mbok waca القليلة البركة ya كاليد الجذماء e padha-padha في القليلة apa barokah terserah. Tapi gampang diwaca rofa. أما بعد. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ini didengerin mawon ini. Jadi tadi kan sanad kita ke Imam Syafi'i itu yang liwat Imam Muzani. Jadi sebetulnya Imam Syafi'i itu punya murid tiga yang terkenal. Satu Buwaiti, siapa? Buwaiti, dua Muzani, tiga Robi. Cuma kebetulan yang mentadwin, yang membukukan, mendokumentasi itu namanya Imam Muzani. Sehingga sanad-sanad fikih kita ke Imam Syafi'i itu lewat Imam Muzani. Ya ini bukan kebetulan, tapi alhamdulillah ini ada Pak Rektor Undip biar tahu bahwa tradisi dokumentasi sebelum ada di kampus-kampus itu dulu pertama itu malah langsung Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah itu punya sunnah. Misalnya kita ini berbuat sesuatu, selain ditulis Rokib Atid, itu terdokumen di Lauh Mahfud. Masih terdokumen di sistem tubuh kita. Di sidik jari, di sistem tubuh kita. Sehingga nanti ketika di akhirat itu اليوم نختم على أفواههم, mulut ditutup, terus وتكلمنا أيديهم. Yang lapor ke Allah itu tangan-tangan kita karena sistem tubuh kita sebenarnya merekam apa yang pernah kita perbuat. Berarti sudah kelihatan dokumentasi itu tiga. Malaikat Rokib Atid terdokumentasi lagi di Lauh Mahfud, di sistem tubuh kita. Terus. Plus di catatan yang nanti diberikan ke kita. Ini loh perilaku kamu, kelakuan kamu. Jadi dokumentasi itu penting. Nah, dulu Imam Syafi'i itu punya murid yang terkenal itu tiga. Yang lainnya cerdas mungkin atau tidak suka nulis, tapi terkenal namanya Imam Buwaiti. Yang satu suka nulis. Nah, ini kitab ini yang saya bawa. Ini kitab Umm itu karangan Imam Syafi'i, tapi sebetulnya riwayat Mukhtasarul Muzani. Nah, di orisinil karangan Imam Syafi'i itu beliau kalau gamang atau ragu yang ngendikan ragu. Kalau yakin yang ngendikan yakin. Misalnya di bab sujud. Sujud itu menurut teks resmi Nabi itu kan melibatkan tujuh anggota, yaitu الجبهة، واليدين، والركبتين، والقدمين. Kita disuruh sujud melibatkan tujuh anggota ya, karuan جبهة, jidat, terus dua tangan, terus dua lutut, terus sama قدمين. Oke, kita sepakat yang melibatkan tujuh anggota pasti sujudnya sah. Sama lagi, yang melibatkan tujuh anggota pasti sujudnya sah. Ada kata pasti. Tapi di bab orang syirik, syirik itu menyekutukan Allah. Misalnya orang bersujud sama berhala atau kepada berhala. Itu kan cukup وضع الجبهة على الأرض. Apa وضع الجبهة على الأرض. Tidak harus melibatkan tujuh anggota. Artinya nggak bisa dibalik. Oh, syaratnya syirik itu nak sujud yang berhala melibatkan tujuh anggota, kan tidak ada. Cukup وضع الجبهة. Sehingga Imam Syafi'i ngendikan jangan-jangan sujud yang pakai وضع الجبهة saja sudah sah. Sebab teks resmi ketika Nabi sujud itu munajatnya begini, سجد لك وجهي apa? سجد لك وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه. Jelas, oh, di situ Nabi hanya ngendikan سجد وجهي. Jadi kalau sujud gini, emangnya Imam Syafi'i ragu. Apa itu sebagai bukti bahwa sujud itu untuk sah cukup وضع الجبهة? Tapi tentu yang disepakati adalah melibatkan tujuh anggota. Yang hanya جبهة itu مختلف عليه. Ya, ini contoh-contoh apa? Contoh-contoh kecil ya dari. Jadi makanya ini karangan Imam Muzani, tapi selalu redaksinya قال الشافعي، قال الشافعي. Terus وقال في الإملاء إن أقام على شيء. Imla itu beliau kalau ngendikan, kalau dulu kan nggak ada rekaman, nggak ada video, jadi beliau ngendikan itu terus ditulis. Nah, ditulis, ngendikan yang ditulis itu bahasa Arabnya di imla. Makanya beberapa muridnya kenangannya apa? أملى علينا الشافعي, apa? أملى علينا الشافعي. Fatwa ini diimlakan oleh Imam Syafi'i. Beliau ngendikan, kemudian murid-muridnya mendokumentasi, itu namanya imla. Ya, jadi supaya sampean tambah tahu apa asal usul mazhab Syafi'i. Ya, jadi, nah, kenapa kita butuh mazhab? Kadang-kadang orang-orang ini, mumpung ada rektor Undip, kadang-kadang orang kampus tanya, agama Islam ini kan yang bawa Rasulullah SAW. Kita sepakat. Nah, kenapa kita butuh mazhab? Misalnya di kampus ya, ekonomi ya ada mazhabnya, terus semua politik ya ada mazhabnya. Jadi kenapa dalam beragama butuh mazhab? Kalau tidak ada mazhab, kita ini terjebak tekstualis. Tapi kalau ada mazhab, ini ada pemaknaan ulang yang kadang ini lebih luas. Ya, misalnya yang kita mudah memahami misalnya begini. Jika adzan Jum'ah sudah dikumandangkan, maka وذروا البيع, tinggalkanlah perdagangan, jual beli. بيع itu jual beli. Tentu ini misalnya Pak Rektor Undip sedang ngajar, wong saya ada jual beli kok, saya pas ngajar, berarti nggak apa-apa dong saya ada ke masjid. Oh, saya ada jual beli tapi rokokan, saya ada jual beli main HP. Nah, berkahnya madhab ini terurai. Maknanya jual beli adalah sesuatu yang menghalangi kamu datang ke masjid. Jadi بيع itu berarti apa? مطلق مانع, apa? مطلق مانع. Apa saja menghalangi kamu dari datang ke masjid itu namanya بيع. Kamu berpikir بيع di sini maknanya adalah apa? Pengganggu orang datang ke masjid. Maka main HP ya pengganggu, makan ya pengganggu, tidur, aktivitas lainnya. Sehingga kata بيع kemudian menjadi makna umum, tinggalkan sesuatu yang menghalangi Anda dari datang ke masjid. Lah, kenapa Allah menyebut بيع? Kebetulan saat itu peristiwanya itu بيع. Itu kan mirip misalnya saya bilang ke santri, "Cung, nak ono cah kecelakaan tolong." Kalau ada anak kecelakaan tolong. Jebule ana wong kelaparan gak kecelakaan gak ditolong. Ini kan gak kecelakaan ya, itu ya bodoh betul itu. Maknanya nolong orang kecelakaan ya pokoknya nolong sesuatu yang emergensi. Orang kelaparan ya emergensi, orang kecelakaan ya emergensi. Pak Haris tak pecat dari Ma'had Ali juga emergensi. Karena terus gak punya status dia. Kasihan, sudah miskin gak punya status kan, nanti pulangnya malah kayak apa. Dukun Res Haris itu. Jadi nah, itu akhirnya kita butuh mazhab karena kita butuh pemaknaan seperti itu. Kalau ndak ya kita tekstualis. Kalau ndak kita tekstualis. Makanya kita ini menolak paham tekstualis itu karena menjadi sempit. Ya, karena menjadi apa? Sempit. Ya, contoh tadi apa? وذروا البيع apa? وذروا. Kemudian adzan Jumat juga sama. Ketika adzan dikumandangkan, ini kan ada problem tafsir karena adzan zaman Nabi itu hanya sekali. Ya ketika khotib sudah di atas apa? Mimbar. Di era modern, terutama orang-orang NU, adzannya kan dua kali. Ya tentu kita sepakat yang dimaksud ayat itu adzan kedua kalau di konteks NU, karena itu yang terjadi zaman Nabi. Adzan kedua itu kan bikinannya Sayyidina Utsman. Nah, hal seperti itu kita butuh madhab. Ya, butuh madhab. Jadi kenapa ada madhab Syafi'i, madhab Maliki. Terus contoh terakhir ini sebelum tak tutup. Jika di wadah kamu dijilat anjing, maka cuci tujuh kali, salah satunya pakai debu. Itu teksnya Nabi itu ولغ, ولغ itu dilat. Nah, kata mensucikan tentu orang itu berpikir dua kali. Kata Imam Syafi'i, disucikan itu karena najis. Karena najis perlu disucikan. Kata Imam Malik ya enggak, mensucikan itu udah harus najis. Orang jijik juga dicucikan. Misalnya piring saya habis diidoni Haris ya tetap tak cuci meskipun tidak najis. Sing gelem tiba idune Haris sopo gitu kan. Misalnya cah Ma'had Ali meler ngumbel gitu, meler kan ya tetap tak cuci meskipun umbel itu tidak. Lah, itu terus melahirkan mazhab, yang satu bilang najis, yang satu bilang jijik. Sehingga lah kebetulan kita Syafi'i yang ikut partai itu najis. Ya kalau Nabi sendiri tidak ngendikan najis atau jijik, ini dan فليغسله harus dicuci. Ya dicuci itu kan pilihannya dua, karena jijik apa karena najis. Ya seperti orang butuh uang itu. Kalau di komunitas orang miskin kan butuh uang itu karena butuh. Tapi kalau di komunitas orang kaya, orang sosialita, itu kan butuh uang mungkin karena tamak, karena rakus. Kan mereka sudah selesai urusan makan, kok masih butuh uang, ya berarti karena rakus. Sama-sama dari kata butuh, apa? Sama-sama dari kata butuh. Ya ngajar lah, ngajar. Kalau Gus Baha ngajar itu karena sakit sampean. Kalau Haris profesi, gak ngajar nganggur tenan. Ya itu kan sama-sama lahir dari kata ngajar. Nah, kira-kira seperti itu. Kenapa ada madhab? Karena untuk maknani teks-teks yang ada ini penafsirannya itu beda-beda. Makanya kita butuh cara kamu memahami teks itu ikut manhajnya siapa, metodenya siapa. Nah, kalau metode Imam Syafi'i ya tadi فليغسله diartikan karena anjing itu najis. Imam Malik enggak, ya enggak, ya karena menjijikkan. Ya sama tadi meninggalkan bai', bai' itu transaksi, transaksinya halal. Tapi kenapa harus ditinggalkan? Karena sekarang sudah bai' yang mengganggu Jumatan. Berarti semua yang mengganggu semakna dengan bai'. Kamu bisa ikut partai من إطلاق البعض وإرادة الكل atau ikut partai kias. Bai' mengganggu, berarti semua yang mengganggu sama dengan bai'. Maka tidak boleh melakukan aktivitas yang mengganggu datang ke Jumat. Jadi bisa من طريق القياس, bisa من طريق من إطلاق البعض وإرادة الكل. Atau tidak pakai itu semua, pakai nurani model wong Jawa. Wong Jawa kan ra iso mikir. Ora iso mikir ya ora iso mikir. Tapi justru iso mikir malah barokah karena terus ngerti. Nak ape Jumatan iku aja dagangan. Mesti dia paham, aja dagangan itu aja melakukan sesuatu yang mengganggu. Ya itu kan otomatis ya, sama misalnya kalau ada tamu kasih makan. Pakai mangan tok ora ngombe sereten. Maknanya ngekei mangan, kasih sesuatu yang tamu ini menjadi nyaman. Termasuk kebutuhannya ya mungkin minum, tisu atau apalah. Termasuk menyediakan kamar mandi. Karena apa? Makan itu عبارة عن حاجة الإنسان. Apa عبارة؟ عن حاجة الإنسان. Makan itu adalah kebutuhan manusia. Padahal kebutuhan tamu tidak hanya makan, ya makan, minum, MCK, macam-macam. Nah, itu terus lahirlah madhab. Kenapa lahir apa? Madhab. Terus di balaghah disebut من إطلاق البعض وإرادة الكل. Makanya Quran sering bilang Allah itu suka والركع السجود. Masa iya sholat hanya rukuk dan sujud? Misalnya ketika Allah muji kita, تراهم ركعا سجدا. Allah melihat orang Islam itu berrukuk dan bersujud. Padahal sholat itu ada Fatihah, ada tahiyat, ada macam-macam. Nah, itu terus akhirnya menguat teori من إطلاق البعض وإرادة الكل. Nah, itu terus kita harus bermadhab karena tanpa madhab itu kita akan menjadi tekstualis. Kan bahaya kan, misalnya kamu sholat, wong di Quran hanya واركعوا مع الراكعين, berarti rukuk tok. Ya kan jadi aliran sesat apa? Sudah kere sesat kan malah bingung gitu. Ya, jadi itu apa bentuk penghormatan kita pada madhab Syafi'i. Jadi memang kenapa kita kan kadang-kadang orang-orang, sebagian orang itu berpikir Islam ya Islami Rasulullah, ngapain sih bermadhab? Itu memang orang nggak pernah ngaji. Bermadhab itu kebutuhan logis ya, bermadhab itu kebutuhan logis. Kayak bernegara, bernegara pun butuh penafsiran. Demokrasi terpimpin apa demokrasi liberal apa sistem republik apa kerajaan. Kan nggak mungkin kita bernegara kemudian tanpa apa? Madhab. Kita harus mengikuti salah satu madhab dari cara bernegara. Kebetulan kita republik misalnya, tidak monarki. Ya sama, memaknai teks-teks dalam Quran kita butuh apa? Madhab. Kalau enggak ya tadi terjebak dalam tekstualis atau kejumudan macam-macam. Ya ngoten niki sebagai penghormatan kula teng Basal, teng buyut-buyut kula, ngantos Mbah Mutamakin teng Kajen niku nggih mbah-mbah kula, buyut-buyut kula. Jadi rasah GR Pak Haris, Gus Pak nak ambek aku gelem ora, sesat iku GR. Jadi tidak ada hubungannya dengan Pak Haris ini, nggak ada jasanya sama sekali, intinya itu tidak ada. Tapi justru itu ikhlas. Kalau orang nggak merasa berjasa itu namanya ikhlas. Malah bagus ini. Oke, ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wes, dokumentasi cukup toh?